Ayo sambat to. Ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulosoro dhewe ke. Woi, dadah. Dimas. Karang ngadempel ditekani jim setan mriprayangan. Ora pangling bet balane Bathari Durga. Aja ngalamun kang dak kang slupan jiwane iblis. Iya Dimas. Kadanging pun kakang Dimas Werkudara. Mbarep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangking jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan oleh Brojo Ngamarta. Wah, mulo kaget timbal ana barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbal ana. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo purbawasi tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong podo kanthi raharjo sak praptamu ponokawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ila duni dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk. Menawiwan lepat anggen kula mujur atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplok kendok enak banget ini. Pono kawan Bagong podo rarjo sak praptamu mangan deram lebu cangkem mengaitoni pun sinuwun Dorowati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tompo pengestu ku tamanono Bagong kula pun dengko jimat pari mendaya nengka santos ora sasok nirok ke suaraning ratu nggih. Agar kula niku nek krungu pengedikaning Dara-dara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh, alus, lembah manah, andha pasor. Dara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Dara Werkudara nek ngendika gedhe, gandem. Gandem arem so sistem. Dara Janaka nek ngendika ya alus. Monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong. Nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Bodho kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Bagong Podo Rarjo sak praptamu.
Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjo. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponongan Bagong padha raja sak praptamu, ponongan Bagong padha raja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjo nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ono kawan Bagong. Nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Keparang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apuren ta ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngesanipun sinuwun Prabu Darma Kesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petro. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-plegu ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane dek. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Ha. Utek-utek nang ndro anu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapakne nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan? Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk isir kiler. Neng jebule mboten. Bapak maksudnya biar bangun kayangan ki maksudnya piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujo wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah Ripakarta Tata Turaharja. Panjang werdining dawa punjunge kuluhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata, cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone
papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika waone sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katen teman, wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wis pokoke bapak ngonten nika, nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok meng kowe terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake ya ora apa-apa Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong Sowana pepundhen Pandhawa. Pepundhen Pandhawa elingen utawa emutna. Gawenen eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyakti marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae Bagong siji? Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu, non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang payung motho. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki wis dheweke rendahe. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamret Jamus. Jamus. Kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suto Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode.
kabar kuwi mudhar. Iya, Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe karang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teko. Ayo, ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho, pripun? Saking bapak niku lek tresno tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu bantu ora perkara duit bantu moral ngono ya apik oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngopo ning kono niku meng alasane wong keset iya Bagong nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi dados ing kawuningan kula badhe ngambil telung pusaka inggih menika tumbak korowelang payung tunggul naga kali pustaka jamus miang jimat kelima sada sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa ngoten mawon pun kula tunggu pengendhalipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma Werkudara nggih piye yayi ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar modar ora Semar iki nek nesu bahaya e wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon nang ngarepan dodok nang pinggir omah dodok ana daya barang dodok Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula mapunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kowe kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya sapa ta sing ora prasa marang Kakang Semar bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nanging petungen Semar kuwi mung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lan mati jiwane kae ya jiwa menungsa mula ora ora mantra-mantra titisaning dewa nadyan pun kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu nang wis bola-bali pun kakang kuwi tumindak luput wis bola-bali pun kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak tegesipun isih kesandingan tata lair wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan mula Dimas perkara iki dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel tegese kresna kakangku ngendika kaya ngono ora sah dadak mbok iker ngerke aja mbok ubeng-ubengke gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar Werkudara
tembung sing akeh-akeh saka pun kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso kedurungan ino lali salah apes lan mati. Lah, kuwatireng pun kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Korowalang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalin pun kakang mbok menawa ana niat ala saka kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha mengkono, Semar isih menungso kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang karang kadempel. Ning ditanjehke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak Korowalang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana ya situkang walang ati ya situkang kudu kering ong ong ya situkang nesing tias ing ong ong nun ambet pasang Kalimantan Benjun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar iki isih kedunungan wadak. Semar iki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayuh wujuding tumbak Korowalang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak Korowalang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan. Kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gayuh pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem. Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ngene apa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatornya jebol ngitung umure Semar pinten abad umure Semar kok isih kepengen gayo kanugrahan kepengen gayo derajat pangkat ki nuwun sewu niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong aku njaluk sing sabar kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik ah wis ora iso lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene, ngene, ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene, ngene, ngene." Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar.
pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhekan. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon Bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kaya aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang dimatrito ajeng mangparike mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan Wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo Bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawi bawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas Bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Neng kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini nesu anggere mambu sega terus mendro. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngenten mawon kula mbak kok kian omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo Bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong ge bakone-bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omong ke A B kula omong ke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nang ngene Bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono? Heh, aku dhewe sing ning Amarta." Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglosa terus mengkurep. Dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio. Saniki raine ireng matane mletris. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora gola. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak opanane. Kados pun dilelampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar, Koko Prabu?
Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meh meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten maring ngadhawuh. Ayo pelupun kakang metu njaba yai. Kocap kacarito nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Durawati nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kiai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada Katinga Gegana Tutwuntat tindak ing Lurah Bagong. Kudoro malah dadi ora karu-karuan kahanane kembar kula wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggon mung abiyantara ana apa sedewa Kakang Prabu kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah pun kakang sumurup kedadian apa yayi kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining Bathos. Menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndarawati menika mboten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caos sipriksa sapengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wontening Ndatulaya Tutwuntat dateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalendra-nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalmawantah apa mengkono Dimas inggih. Wah cetha yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin. Nanging pun kakang kuatir Kakang Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna kanthi ngalpasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Kakang Prabu Ndarawati piye Dimas. Aku percaya karo Panakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulo soro karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo ngestoke dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun kakang bakal tata-tata lumarapun ing Karang Kadempel. Nanging budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kula nonton ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purno gati di maranggilan
Sanata asuh kundur ngedaton jelok saking dampar kita nuk napit gambaran gading kadhareaken sanggyaning perumban cedhi manggung ketanggung Joko Maloro-loro ingkang sami ngampil upacarane ing prabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata katinon saking mandro wakaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsami Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta bangung kang kumitraning asta aning asta bangung Setyaki wonten timbalan kaget kowe tak timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi Gawa Prabu kepareng miji dating ingkang rayi pun Setyaki kepareng kula cemadung dawuh kowe tak kandhani ya yayi nggih iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten nanging durung rampung nggone padha rembugan babak anglayoni jujul lan usuli sawane pono kawan Bagong yang pengen ngampil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi itu tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat klimasada kasinggihan mekaten
bakal kinarya srana Kakang Semar nggone bangun kayangan. Nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk, aku kurang matuk. Lho iki. Kuwatir ing atiku yen to Kakang Semar duwe gegayuhan liyane, mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur kalian Nyai Darma Aji yen to aku ora cocok kalian pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese. Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu, iya. Malah sajake ninggal Tata Krama kelawan Nata ing Durawati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to Nata Durawati ora sarujuk lan ora matuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong ngoyaken lur iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten kok ora Bu, iya. Menawi Bagong berguguk utawa wadon. Tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki, tak paring kumpul bawasesa. Kang upama mbok pinara aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing getih. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Mangusom yang ambrengeng kadi karo naning kaswasedo sang kanta astratmaja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang. Oh wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Gatotkaca. Wonten dhawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Antarja. Ana apa Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antaséna, wonten timbalan, wonten timbalan. Ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane oleh kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Ah, terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan, Antaséna piye Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong wipono kawan nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomono yen Setyaki arep mula sora karo Bagong kowe tak paringi purbawasesa. Pamanmu garba ruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangkato Jokoyo bocah cilik. Nyuwun pangestu Pak. Yo. Thank you.
sinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ora nanggono magawe gelar ira wang wang Ndara Setyaki yo kok tiba-tiba mak bedunduk bedunduk apane sampeyan iki lho kok njur teko mak bedengus kaget iku lho Bagong non warendi wangsul bali ngopo ampun yaketen kena ora entuk angkutan malah ora tekan ngomah kula aku tak takon karo kowe bali are ngopo ajeng matur kali bapak matur perkara apa wane niku rahasia blok ora non blok ora ora blok takon dosa aku tegel karo kowe yen blok tak jembalani bago mangke yen to niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijembalani ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleneting kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa monggo nek kula ajeng diantemi monggo ora masalah kula ikhlas nek kula salah aja kok diantemi leboke paku jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku terus pripun le mikir opo ora rumangsani kleru mboten kowe mau ning kedaton omong piye wah werna-werna lali punan pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e wis ora iso mikir kula Bagong nun aja sembrono kula mboten sembrono kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndrawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel nggih arep wadul karo bapakmu perkara Sinuwun Prabu Ndrawati mambegi kekarepaning Kakang Semar kene bakal bangun kayangan ya apa ora kowe lah kok ngertos sampean ngerti baik terus rawuh sampean mriki aku didhawuhi supaya nyekel kowe lho iki piye ta iki kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi ora sah dadakon salah-salah yen kowe wadul karo bapakmu yen bapakmu nesu nesune karo Koko Prabu Ndrawati mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndrawati pancen kuwi sing tak jarak aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa ya ben padha-padha pamomong ing Pandhawa Kresna pujangganing Pandhawa Semar pamonging para Pandhawa nek gelut menang sapa Bagong nun kowe aja sembrono aja sembrono iki lagune Mas Mantos ora usah kepenakmu dhewe Koko Prabu Ndrawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu weh la iki iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi edan tenan dirubung penari penari sendok wah atren nek kula bangga tak rampungi nek kula pasrah kowe tak bondo oke oke wis ben modar nang kene mbok men wis tak niati kok ora tau mlebu nang cangkeme sencaki lho kok meng lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya larone iki ngerti mlebu nang cangkeme aku kok apa-apa tak pangane urip mateng tak pangan abel Bagong malah malang kerik wae yen ngono kowe wani karo Setyaki den cacing nyong kepidak menungso ngolet ki orang ngerasa ke loro ning butuh malas karo sing idak mongko cacing ki ora di perasaan Bagong ki wong diparingi perasaan aku ki mloro e masuk angin tak goleke tombo sontek tak blonyo awakku men mari kok mati di ame-ame manusia macam apa kamu gugu karepe dhewe apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris aku wedi gak no wah gak wedi ya yen ngono kowe wani karo aku wedian diamput lho malah misuh-misuh ya men ora minggat suara aku ora manut harus Setyaki gene markaning patimu jajal sekseni piyai semene Sencaki karo Bagong menang sapa mari dicoba coba ning dituku lho ora mung dicoba-coba
Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Gas copet e. Ngres entuk copetan lek mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo Hoyan. Kowe ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajembel wit. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Iya. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar sencake mriki ketemu Linmas. Modar kula, Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Emat ke bakso ya. Wah, wis akhirnya pucet ngele. Wis ra iso nyambi kok wis ngrekam. Itu jatahmu. Kok tak ngono weh, goreng laron iki malah. Saya akeh, saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Ndu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu e, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wes mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi piye to? Bapakku rak werku doro to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kang ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan e. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ah terus? Ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ra tak ewangi? Serius? Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garojo Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ileng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Sri Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong lek cengelmu iki. Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arpa sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Ajare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Sri Setyaki ora trima, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar, omong Kakang Turjo ya diajar.
iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipi e. Meng pipi iki apa-apa? Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran? Iya, iya. Tantenane kene, wah geleleng ya aku arep sumbar. Tak medeneng iki. Iya. Malah ngerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Senjak kita kali langsung tak tantang, piye ngejak gelut nih ye? Kono muni mati dereng aku, doro antar sino, doro kalau kacau, doro antar cok, doro sejaki diajar kura, ampun, ampun, ampun. Wih lah, ini kono mau melayu melayu ini kono bang? Oh kayak boh, kaya boh nengirong barang. Ngosek ngosek, doro senjaki kok kaya latihan gestrek. Gini, mandek kesel bisa ngoyak aku wis lagi iya, ayo manuto karaku anggir untuk sino oh, majilik anggir kalau kocok iya, paman anggir untuk co iya, paman lenggah untuk yang meriki ya mau ngisis wah ya orang ngopo-ngopo kok kaya ini ada masalah karo Bagong badi lu rampungi ya, dilampungi rampungi gong, ada perkara dilampungi ben kek padang kahanane siap karpi pilih majilik terus tok tanting baik oke okay. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki saiki. Wah, jan. Rada muntur le mayang. Temlekan. Ya ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Estiyaki gereh margaring patimu panggal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, nggir. Apa majile? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Gagoco sing mbok jotosi Kakang Turjo sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gil. Jenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora mung guyon. Mula manut wae, Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing dudu-dudu ya aja Bagong. Antarjo, Antasena, Gatutkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Si Dora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku lek. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong aku ora trimo. Semono kok Kakang Garus Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong, nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatutkaca Turjo dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sakepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergani mati, Bu. Boten dereng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Yo wis. Yo wis. Yo wis piye? Yo wis Bagong aku. Aku ora sida mulo soro karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Ora usah nesu, ngene kok nesu ora.
Nek sampean ora arep melu-melu perkara iki, wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Durawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo podo-podo. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu nang sadul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garojo, Kakang Antarjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak karo welang, payung tunggul naga, kali pusaka jamus jimat lima sada ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Mbak Koro Welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu go kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi berani lho iya kok iso detekan kene lho ning ora memper mergo kowe tak kandhani kok pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing digdaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasane dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo Sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih.
Semarikoten Prayetno Semuliris Semuliris Eko Balik Om Om Matur nuwun ten sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar yo mung sejatine bakal nanjehake Kakang. Nanjehke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune, tumbak Korowelang, payung Tunggul Naga, lan pustaka Jamus Klima Sada. Uncat saka pagedongan pusaka. Apa playune pusaka menyang Karang Kadempel? Sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sak mangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya to yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrimo. Sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dene meh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Indrawati Kakang. Mboten napa-napa. Ning sing baku gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing kayiwangan, mboten wonten raos regejegan, mboten wonten raos memungsuhan. Wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing kayiwangan Ndara. Yuto yen kaya mengkono punta sak kadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Matur suwun, Den. Semarekoten prayetna. Samuriris eka balik. Titiyani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Yen to pancen kaya mengkono kelilan ana sawetara wektu punta lan Werkudara bakal cumandhak ning Karang Kadempel. Menika langkung prayogi Ndara mi. Ora trimes sanggrah wonten wingking mriku Den. Kang ya pala pandhawa ya gumulung. Koten prayetna semore reseko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi lancur-lancur Pandhawa. Iya, Kek, aku sing sowan. Yo Kyai Semar aku sing sowan. Yo Siwana Yantaka aku sing sowan. Enten apa, Gus? Gandeng kepundhenku Pandhawa Siwa Puntadewa rawuh ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ana ing Karang Kadempel. Apa sediane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Anturja. Pun samapta ing gati sawigaing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula.
gareng Petruk Bagong dalem Pak. Dalem Pak. Piye Pak? Daramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Den kula titip karang kadempel. Tentrem lan botene saka sampeyan lho Ndara. Ya, manut karo kersaning Kakek Semar. Ya iso ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Heeh. Dipun sekecaken nggih, Gus. Ya nola gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung Bapak mboten wonten, kula arep sampeyan Ndara Garga Candrantarja jagongan mat-matan bebasanipun warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Aduh kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Apa ring bedak-bedik? Bedak-bedik ya apa? Bedekan, kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong yo apa ora. Iki encah 6 cukup lho iki. Ya, ngene kula buku tumbaske alate. Ora sah. Enggak, moh. Kowe tak goleke cilik ngono. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap aton lirikin sanging ngerisang mawe gandrung ngeramyang balaning sang Betari Durga wus manjing madyaning karang kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawut sigra manjing angganing sang Antarja nalika semanten dadya malik watekaning sang Antarja nyaut sang Garuda Coli narak wani kagiat sang Antasena wau. Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke karang kadempel. Ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok greng kaya buta nyaut Kakang Garwaca. Weh lah ditulungi den ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti ngro kaya buta nyaut karo Ndara Garudakaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora ngopo-ngopo ya, Rek. Bagonge sing ora ngalamun. Ah ora tau ngalamun, ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas aja. Rasa wong ngalamun sing werna-werna nek nganti. Terus, weruh ora kowe? Weruh apa? Clorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek clorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati, wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng aku ya ora kok aja nganti kok ya nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mati dhewe aku
Bang, loh, bang, wah. Sambato ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja, Pulosoro dhewe ke. Woi, ladan. Dimas. Karang kadempel ditekani jim setan mri prayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun kang dak kang slupan jiwaning iblis. Iya Dimas. Gong, gong, eling le, eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya yuk nyedot-nyedot barang ini. Gong sadar. Iye leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing ngapek. Iya. Dijan ono. Nek ra nganti meko kae. Kok muka panen? Kok enak runganti metu rungar? Lu kok isu ranggereng? Tro? Mambu banget lo tro? Kau sering tak boleh? Waduh, aja nyon ngapuro. Dan kita wisui nganggo sabunnya ra ilang ya. Kebangetan kau itu. Ngati-hati lu, kau ngati-hati. Iki kabeh. Karang kadempel kawulane akeh sing padha kang slupan mesti dis tibani karo daru beksi wisa racun mbuh sapa sing nibani mulo welingku aja ngalamun le ha aja ngalamun wah ngati-ati iki pokoke ya. Tro pripun Ndara Gong non nek kowe nganggo netra batin sawangan dampiak-dampiak laku ning demit simtan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus kowe matur karo bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo Gong, ya. Kanjeng langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung pak sampeyan ora nyawang karang kadempel kok pak karang kadempel piye toto lahir pancen tentrem ning batin kobong karang kadempel kobong kenapa ngendikane Ndara Antaséna akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak karang kadempel iki mau Ndara Antarja kang slupan dilingke karo Ndara Antaséna, Bagong kang slupan, aku sing nglametke. Ndara Antaséna dawuh karo aku, "Bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit."
apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Eh. Kowe engko nek ketemu Demit, kowe ndonga teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko Demite kobong. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Eh iya. Gong, dabalke. Siap. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ah, wis ngono kuwi. Teguh yu, ayo le. Yo. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Eh, Bagong dapalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra yo ora dibolan-baleni. Ora ana kekuatane. Teguh Yuwono slamet. Slamet adine Teguh. Truk. Hmm. Aku ajari, Truk. Oh, ora apal-apal kowe Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka lor. Ora. Kersane Gusti. Saka kersane Gusti. Heeh. Hmm. Dabake. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet Teguh karo Yuwono slamet. Ayo. Ayo ndi wong garang kadempel. Udus. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Halo. Modiar mandi, Bapak. Ndi wong garang kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh Yuwono nang gone slamet. Slamet utang karo Teguh. Saka kersaning slamet. Duh. Cocop bumbu mamu. Truk. Hmm. Aku ora apal, Truk. Teguh Yuwono slamet. Teguh Yuwono slamet, slamet nang gone Yuwono. Cocok bun-bunamu. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersane Gusti. Modar ora kowe. Weh, Teguh Yuwono slamet slamet saka kersane Gusti. Kopong awak. Waduh. Teguh. Go Teguh. Kowe nang gone Yuwono. Goleki slamet slamet saka kersane Gusti. Wulu. Modar we. Kobong awakmu we. Do melu golek Demit. Apal boreng Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning. Teguh Yuwono slamet slamet. Teguh le. Gah aku. Kang apa rek? Kuwi lho. Teguh Yuwono slamet. Ora to ya ora tekan kowe ora. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi lho. Gong, eh. Kene rampungane kene. Teguh Yuwono slamet slamet. Wah, Demit iki. Liyane kok kon maem sosis. Teguh Yuwono slamet. Ah, mutiar ora kowe. Tok apake gong, ah cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatut kancaku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke apa to? Aja. Dimbanke ora. Mati. Karepmu ora. Setan nang ndi-ndi akeh banget e. Wedus. Ada apa?
setane medeni gong. Heeh. Weh, lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono selamat. Trak. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wah, domongi kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jajan. Kadhe duwe ya? Ya, ya. Karo ndonga. Ya Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka ning Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarapa to, Pan? Iki nggo Sembrono, iki nggo Sembrono. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwono selamat. Ah, iki ngopo kok nyok? Nyok tirung kuwi ngopo? Gemes ya aku. Saen tuwe lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot irungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Are ngopo? Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis di pangani karo demit pirang-pirang kok kowe yo oleh mempeng lho. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Aduh, mati aku, aduh. Piye, Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ana ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nengke wae rasa-rasa piye-piye nengke wae. Wis nengno wae, Tru. Rasa piye-piye nengno. Bagong kuwi wis jenenge ora jamak-jamak nanti kono. Masa ditadai. Eman 20 ora eman. Karo kok ngono ora. Teguh Yuwono selamat selamat modar kowe. Khusus kowe tiba pisan. Teguh Yuwono selamat selamat modar kowe. Rasa tak ketokke ndak. Teguh Yuwono wujuh edan iki. Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Wis. Tru. Demite nggo selang. Demi tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwono selamat selamat suwasaning Gusti. Teguh Yuwono selamat. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono ek mutiar kowe. Kapokmu kapan? Diukel. Kok kapan iki, Reng? Tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoke nek tak ukel ora. Oh, ah, oh. Mak cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo mak cilik, nek mak cilik arep gawe bubrah.
kegayuaning Siwono Yontoko mak cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel. Bapak Kiai Jodipati wis rawuh. Apa mak cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwono Yontoko. Nek ngono pancen mak cilik kuwi ora ngerti tresno asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabisane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep dadi bebeda, bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa mak cilik. Wah! Ha. Antasena piye? Mergo saka abot-abote Koko Prabu nggone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggalih. Mundur nyawiji karo para pundhen Pandhawa. Iya nggir, bocah bagus. Mareka den prayitna semoriris semoriris eka balik ditiyoni gandayane ing Semar. Sapa? Dekya karo Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta olehmu dadi buta ki rung suwe. Wah. Lha dadi kaya mengkono ucapmu iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene semanten mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi. Perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten iki sing dadi nyatane. Nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lha niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula, ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan yo bakal ngembet asmane sampeyan yo ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Dewa Bathara Kakang Semar pancen ora tedhas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ah, matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karang Kadempel sampun? Werkudara, iya sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng Pandhawa Karang Kadempel nika napa to? Wis rasah kakehan gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukuti kabeh.
kowe ganggu gawe kula wargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kula wargaku sawan kene, ah, kumbala geni. Nyuwun pamit, Kakang, nyuwun pamit. Daya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun bekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Inggih, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudirajaning Kang Ratswa Brastu kaping olah Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih. Suminten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika. Oh,
sretenon ning pasewakan bosono maneka warna Teng Udyana Miyang Panjerah Sarwa Rama banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om om wimbo kekanda mre mi tiuping maruto maruto mando mangambar omas om Nimang Sukmono Madinulur iki ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa.
Hayun dadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diwaji. Sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan. Wonten sabdo paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati. Wonten ing Jawi sang kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acara maras. Nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuwun wonten sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Ndorowati. Kakang Pati Udawa maradiake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akaril guring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridhane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ing ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Ndorowati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Diweji sembahan kula. Nun mangke Kaka Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sepundhen kula. Kaka Prabu ing Mandura. Ing raying Ndorowati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kaka Prabu. Kaka Prabu pangayoman kula ing Mandura, Kaka Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngkara wayah, betul jagat Patih Indra Jaladewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa asung pambagining Yayi Prabu Ndorowati akarya bombong penggaripun Kakang Mandura. Mung wae keparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu Indraraka. Yayi Prabu kadhangku ing Ndorowati. Kaka Prabu, kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yayi Prabu Ndorowati kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang ning mrujing Ndoroko dina samangga iki. Nun amit pasang Kalimantabe wa nadyan ingkang putra ing Paranggaruda pun Samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, Samba. Anak Hanung Anindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero kalawan wong tuwa jumeng kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Sombo tak tumpa sira atur bekti kelawan wong atuhamu ing Mandura. Pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa tampan ana. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng wa Prabu. Sombo anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Prajing Ndorowati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki. Dimas Garbo Ruci ngaturke bekti kelawan pun Kakang dak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah, Kaka Prabu. Setyaki ya. Kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ning Prajing Ndorowati. Diwaji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa. Lih, kasinggan mekaten. Kakang Udawa. Wonten timbalan. Iyan piranganing para nayaka punggawa, munggah ing Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun. Tak tampa kanthi lega-legawaning atiku, nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa, sing gedhe pangapuramu, sembah ing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menampa. Wong Ndorowati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa.
mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ordo ngaturake bekti kelawan taruna. Dus sapa ingkang bakal ndak sandang? Walat apa ingkang bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi bawa Nyokrowati mbau dendro. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tu maruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku digula wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu gula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi Nalindra nempro jeng Mandura. Mula yen aku nganti nampa sembahi Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal ndak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi Nalindra, nang aku ngaturake bekti lawan Kakang Udawa, tandha bekti ning taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampanana Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun patih dipun sembah dening Nalindra. Welah, ewadine ning omah aku kuwi diwaneni bojo. Neng kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ndrawati. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projeng Ndrawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapteng Projeng Ndrawati nuruti nawala ingkang nalika semana. Iyai paringake kelawan pun Kakang lumantar gandhek sakembaran. Bareng tak surasa isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sawaning pun Kakang ing Mandura. Gandeng sakipun Kakang wis sowan ning Projeng Ndrawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka Punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para Kadang Sentana, ayo yayi, ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jangga nelingake Karna Mastuti sabda tama kadhangku ing Ndrawati Yai Prabu Kresna Yai Prabu Padmanaba Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih Sekar Katung Kungas Gandanyo Maweh raras Renaning Driya pisan pindha ngentos iku mambanging Sila Kresna sileming baita gabus anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedhet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ing dados panyuwun kula biar padhang trawangan raos sing manah kula
pepindhanipun ngadidene lumampah wanci panglung kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Jengkaka Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepajar pepetenging manah kula. Ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih arawipun Kaka Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan. Nadane ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yayi Prabu dene Semurandat nggenipun Kakang Minangkani kepareng Yayi Prabu. Nanging iki malah dadekake gumune pun Kakang marang Si Adi. Lan tuwuh tandha pitakon jroning batine pun Kakang ing Mandura. Apa to sababe? Krana kang wis-wis Yayi iku tukang madangake kang nandang pepeteng, lempengake barang sing bingkong, mbabati marang Arungkut. Nanging kok iki beneh lawan padatan. Sajaya ana wigati mara gage mangambal-ambal aturipun Kakang iki ana wigati apa Kresna? Kaka Prabu, nggih. Jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula. Panci mboten kados ing kelenggan menika. Ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten Duka Kaka Prabu. Kalenggan menika negari Ndorowati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga Sembrani. Ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapengkapingkal turangga alit nandang sakit agengipun dumugining sirna. Kaka Prabu ingkang saged ndadosaken petenging manah kula pramila Kaka Prabu kula rawuhaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone? Ora jaran Sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mengkal-mengkal wae? Nganti gawe raja pati. Kula nun nggih, kula dereng mangertos. Krana turangga menika wonten Ndorowati neneka tanpa sangkan. Yo, mesthine Yayi Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa Wadyabala Ndorowati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan atmaja kula sombo supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah, yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lakon ingkang dumadi ana ing sakjabaning rangkan goring Ndorowati. Kaluhuran sabda paduka sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau purwa madya wasana piye nggir nuli matura. Nggih, Rama Prabu. Mun didhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu, kula sapa paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Ya, pancen mengkono. Kasinggihan nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama. Sak sirnaning jaran badhar sejatining wujud rak ngono ta kuwi? Inggih kasinggihan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan yo merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala. Sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisno sing pamriye sombo bisa sapejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggihan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektinipun Rama wis pirsa. Mulanipun Rama dawuh kelawan jeneng sira sombo supaya nyirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapienak. Aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Sombo. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribi ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana haknyana wati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selakono, nyatanipun kula kalian Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyanawati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kalian Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sapejagong kalian Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Sombo, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae ku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Sira kula pus nerajang angger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu.
Sombo, apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku, kok dadi sira nerak pepacuh. Monggo pun Rama wola-wali wis paring dawuh marang sira Sombo, yen gedhe pangarep-arepe pun Rama marang sira bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa. Pengajaping pun Rama, sira ora mung pinter, nanging uga piguna. Ora mung piguna, nanging kudu pilah. Ora mung pilah, nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala. Uga sugih iga lan pertikel lire. Kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh. Banjur pilah, tegese sira iku putra ratu. Dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan. Inggih. Merga ratu mono keblating tata susila. Sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun. Tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika. Lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi. Kudu tansah ngedohi marang piyala. Piyala mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejembari praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang, kepinteramu kuwi durung sepiru Sombo. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira. Rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu aku tak takon. Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupe anak ratu, dupe pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu. Uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Sombo, saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya, ratu Satyaningrat, ratu jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Kose, Kresna kose. Iki cetane piye iki? Mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Nggih. Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Sombo menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Sombo piye? Sombo wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati. Piye? Sombo wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati. Ngantos wantun ngewat laku bedang. Mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bhoma Nara Kasura. Ateges Sombo menika sampun damel kucem. Anyi Prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngraying Ndarawati. Gosek, monggo dhisik Yai. Yen ngrembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning sombolan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane. Mun sewu inggih nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bhoma Nara Kasura ing traju tresna. Menika tekesipun Sombo nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan. Yo nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setijo nggone Brayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye? Mongko kabar sing tak tampa, setijo lan hak Nyonowati anggone mangun Brayan ora bisa atut runtut, ora rukun. Kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo Setijo. Mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna. Kuwi yen dibacut-bacutke, tundone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setijo karo bojone kuwi pisan, nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayu Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen Setijo nggone bangun brayan kuwi sing kleru cacakane. Ya merga Bhoma kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu do nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut. Ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngongko loro, kethek ngembang langsep,
Resi Subali Pendito Sunyo Pringgo Kesipatan Aji Ponco Sunyo Rabi oleh Batari Utoro Kasih Anake Bathara Indra Leo Mahoma ya rakur sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa angka 3 Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh ora iso nyenggol ora iso atut mbok menawa angka 4 iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi nun sewu nanging wontenipun kanan bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3 karmu kahanan Bhoma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung repatipun wonten tiyang angka 3 tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono kuwi inggih kasinggihan sing cetha ora jelas ora pihak ketelu inggih kasinggihan mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten Gusti Kresna aku tak takon banyu iki mrene nanti nggih mangandhap Koko Prabu Yai Kresna apa ora kelingan nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setya Bhoma kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora kelingan ora dadi wis sak lumrah yen to sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa turun kowe ora turun liyane nggih nanging kula rak sami-sami legan benten kalian sombolan hak Nyonowati wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok nggih Koko Prabu padha wae itu merapaku lan meneh yai ana paugeran wilanganing katresnan wilanganing gebrayan gung sedulur karo wong liya abot sedulur sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa wong tuwa karo bojo abot bojo bojo karo anak abot anak anak karo awak kuwi abot awak kuwi patokan dadi yen tumrap pun kakang saiki gumantung sombo kepiye wis mantep tenan apa durung sombo lonten maring adawa apa jeneng sira wis tresna kelawan bakyumu Hak Nyonowati merga yen nganti iki mengko upamane pun wa ing Mandura mbelani marang sombo nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan ora ana paedahe aku mung ndombani wong sing seneng dolanan katresnan iya kula nuwun pamunten wa kabedhela dada kula nggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula wa Prabu malah dadosaken kawuningan bilih kelenggane menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedhong gedhah sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala ingkang mekaten Rama Prabu mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka paduka pun Samba keparenga kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari kakang Mbok Mustikawati Rama Prabu kagiat risang kapirangu berenanggul kinembit kambit ong dosang reknaning bawono yosi tukang yosi tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing om om sombo kutung ing nalar landep dengkul ki ya siroyu kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane Hak Nyonowati nganti disingetake ana ing gedhong gedhah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake pun Rama ya ora bakal ndombani marang lekasmu mergo yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk sombo yai wonten dawuh Kakang Prabu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang gone pun Kakang melu ngudari perkara iki. Lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mesthine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba. Banjur ana ngendi durunging tembung anak polah Bapa Prada. Kakang Prabu.
wonten tembung anak pola bobo prada nanging ngaten menika ra inggih kedah ningali polaing anak langkung rumiyin yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun dombani nanging yen polaipun anak menika nalisir saking bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah dombani ngrojongi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged dombani marang sombo lan ora maringi ngambil pusakamu Senjata Cakra nuni nggih kula nun sewu kula mboten saged kok Prabu lah yen ngono sing bakal dombani sombo sapa kula nuwun mapunten wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan awulung sak mangke kula negaken dhateng sombo pisah kan Haknyonawati lan mboten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna paripaksa kula nyuwun pamapunten kula mboten saged dombani sombo ya yen kowe ora gelem dombani sing dombani anakmu aku Kresna ngantos kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakawu Prabu monggo yen Kakawu Prabu badhe mbelani sombo tegesipun Kakawu Prabu malah namung badhe mimbui geni menika saya badhe murup mboten ngudi dhateng katentreman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca monggo Kakawu Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun sombo menika ngantos nangis lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil Senjata Cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu Koto mirah kingsun priyatin waspagung mijil tuhu dahatan pokaryo senggang rino mekan gusti gelung rino sak sekarnyo nyun mampun nembo Kanjeng Rama to mule malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun sombo mboten kelam kasembadan badhe amboyong Senjata Cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelang kejeng aprasetya mlawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhah. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wah Prabu gosik sarek aja kesusu wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko damel ora prayoga aja sik ngucap sing ora prayoga aja ngucap sing ala inggih ngestaken dawuh aku ngerti wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna kuwi paring paribasan kaya dene nyangga bumi inggih sedyaki wonten timbalan si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Ih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados so pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumono musik wonten netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing pagiyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Panjen wong tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake Senjata Cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon. Nguculi Haknyonawati saka wujuding gedhong gedhah. Sombo. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos Senjata Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembowati.
sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mula yen kowe ngilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu. Nangisa karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit, Po. Prabu B, sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur, Lin. Matur marang kadangmu ing Mandura. Angger sombo dipun dombani, mongko nyatanipun menapa dipun tindakaken angger sombo menika lepat. Badhe tresna kaliyan nuwun sewu, menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombahne aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uripeng jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumana Rakasura iki aku ora seneng. Mula kuwi tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngri kandha sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinau mboten. Ya senajan kuwat majane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candolo. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe derdah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisno. Iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Gusti Prabu sampun gadahi raos kados mekaten. Melawanai panjenengan boten remen kaliyan anggir Setijo menika dipun emotaken saruna tutur pangandika ingkang sae boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh iya. Wosé kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen pancen iki kusamba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribrek-bribrek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati, jaganan adeking negara Ndarawati. Lho iki ngestakaken dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang sombo ning jejegno adekku caraning praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kulo tumut-tumut siwa, kudu melu-melu kowe mate. Oh iya, ngestakaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati, mbok ora caturan. Oh iya, sampun. Nunggu tekani sombo, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang. Ojo nganti gelo atine sombo. Yen to nganti gelo atine sombo terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarahing Ratu Ndarawati. Lho nggih, metu jowo saiki. Suwi, kula diraken lho Prabu. Yo.
kacarian putra lamun kawekasan ya kau wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratinto oh wisang geni moyo Wisnu Pratinto Matobat. Iki ora pangling kaya anakku Sombo. Yen ibu wis padake, lah kok kaya larut cahyamu bindi tingalmu. Kawis to yen to andam marsasi ana wigati apa kula matmajaku bocah Bagus Sombo. Ibu. Kepareng matur nanging wonten lepatipun ingkang putra diagung pangaksamanipun maduka Kanjeng Ibu. Iya nggih ora dadi ngopo. Sernak Narasa Wigi ringo-ringo ya Sombo Ibu persajan kemawon ingkang putra menika katemben mawon lumawat wonten ing Traju Trisna sawan kadang mutuwa anak Prabu Bama Narakasura inggih nanging kula jumujuk wonten ing Taman Kaputren katobat-tobat nemoni Mbak Yumi PH Nyonowati inggih kaluhuran nanging Ibu mboten nginten yen to Kakang Mbok Ak Nyonowati kelenggan menika malah dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Atobat-tobat. Lah kok dadi kaya mengkono? Apa pancen stijo lan Hak Nyonowati nggone brayan ora bisa atut runtut inggih. Perkawis menika nyemanggaken nanging kula sanget mesaken dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati. Anggenipun kaningaya wonten salebeting gedung gedah. Lajeng tuwuh kekajengan kula krenteking manah kula pengin sanget badhe caos pambyantu dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati. Batobat-obat dijungkir jenenge kekadangan kuwi tulung tinulung lan daya dinayan kuwi wis becik banget mula kang sangka kuwi wis rusak lumrahe nanging banjur apa sranane lan sira sowan ana ngarsaning ibu nggir ibu mila kula sowan wonten sanipun Kanjeng Ibu menika namung badhe nyuwun rek ning sagetipun Kakang Mbok Nyonowati menika uwas saking gedung gedah menika kedah dipun sranane mawi senjata cakra mongko manut dawa ingkang kula tampi senjata cakra menika ingkang ngasta Kanjeng Ibu. Ingkang menika Ibu, mawantu-wantu panyuwun kula kepareng kula badhe nyuwun ngampil senjata cakra menika Kanjeng Ibu. Kagiyat risang kapirang urinangkul kinembet kembet. Dosa ngreknaning bawana. Oh. Sombo. Renang kuwi bakal tak nggo nulungi Mbak Yu mumpun ibu ya ora bakal kabotan ngampili. Nanging apa jeneng sira wis nyuwuni di panilai ramamu? Inggih, inggih. Anu Kanjeng Ibu, piye nggir? Yen ramamu wis maringi palilah, mesti bakal tak paringake kasinggihan mekaten. Bab menika kala wau kula wonten ing pasewaken sampun matur Kanjeng Rama tumuli Kanjeng Rama paring dawuh kalian kula. Supados kula nyuwun ngambil Kanjeng Ibu Jembawati. Batobat panjen to pancen kaya mengkono. Aja wedi kangelan tunggu neng kene sawetara tak cupuke senjata cakra gawanen jongger nggo nulungi Mbak Yumi Hak Nyonowati. Nuwun nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Ibu. Iya, Sombo, iya.
Tresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aning asta sawah maduka kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk sinuwun ya Jembawati ndak tomporan liwat mangestu ning sun tampanana kula meniko jimat paripindayan ana ing ngasantosan namung dadosaken gumun raos sing manah kula rawuh kok mboten sarengan kelawan ingkang putra pun sombo kersanipun menapa sinuwun lho kok sik kok dadi mengkono aturmu apa putramu sombo nembe sowan ana ing kene inggih kasinggihan terus wigatine cetha aturipun putra maduka pun sombo nyuwun ngambil kagungan dalem senjata cakra nyuwun ngambil senjata cakra inggih lah terus nduk paringi ngambil inggih krana manut aturipun sombo paduka sinuwun inggih sampun paringi dimalilah kusik to Jembawati kula wonten maring adhau mongko ingsun babar pisan ora paring palilah lan ora marengake yen senjata cakra disilih anakmu Samba Yayi Ratu pancen sengaja senjata cakra ingsun titipake marang jeneng sira Yayi kuwi yektene mung tak nggum nodi marang Yayi Ratu Jembawati nanging lha kok tinemune kowe malah gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon karo anakmu Samba kula malah dereng dungkang keparingipun maduka sinuwun menapa menika paring pangandikan kados makaten menika jlunturingipun kados pundi keparing mbabar ana ing sejati sinuwun ing jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngunder andir kowe jane ngerti ning etok-etok ora ngerti kowe genah anakmu Samba pakartine sak ngisoring dlamakan nganti bisa mbeset raine wong tuwa kaya ngono ngerti ya Jembawati yen anakmu Samba ana sesambungan katresnan karo Mbak Yunipe ya Sihak Nyonowati mongko nggone laku bedang ngewat marang bojone Stijo kuwi wis watara suwe nganti saiki Hak Nyonowati disingitake ana gedhong gedhah sranane bisa owal kudu disranani nganggo senjata cakra lan senjata negala laku nganti senjata cakra wene ngampil marang Samba mbok maringake marang Samba mbok silihake karo anakmu Kusuma Kilat Maka ora urung minggelandang carang saka pucuk kepara ora suwe meneh seksen ana ucape Kresna iki Jembawati disekseni kiblat papat segara gunung isine rina wengi legetane ngatimu ingkang lethek kaya ngono mergo kowe ngerti pakartine anakmu ning kowe ora etok-etok ora ngerti mula undu-unduane seksenono anakmu Samba bakale mati ngenes Hak Nyonowati coba wong bagus wa pijar mowo dan gak bedol dodo kulo gak pendeta manah kulo saya itu kulo mboten mangertos dateng lekasi pun Samba ramilo kulo lajeng mayangaken senjata cakra menika krana inggih Samba matur yen sampun pikantuk iti palilah saking maduka sinuwun lan Samba ugi matur yen namung badhe kangge mitulungi Hak Nyonowati lajeng kados pundi sinuwun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula aturi mbudidaya murih
kawilujenganipun Samba Sinuwun. Jembawati, ngibarate sego wis dadi jenang. Merga lekase putramu Samba pancen ya nerak pepacoh rajang pewaler. Apa meneh iki malah ngewat karo bojone kakangne dhewe piye? Kowe sing dadi ibune njur lemu nulung mulang anakmu piye? Anak lanang saben-saben mung tok ujo kesenengan dadine ya ngene iki. Dadi bocah sing ngugungan munggah umpaan temah gawe ku cemas maning wong tuwa. Ning mulo madu kula lajeng lepataken dhateng ibunipun. Menapa inggih namung ibunipun ingkang tutur-tutur kedahipun ramanipun inggih paring piwucal. Nuwun sewu Samba menika nuwun sewu gadahi pakarti kados mekaten menika kula nuwun sewu. Banyu menika miline wonten pundi? Wong nyatane bapakne wayo mayuh. Nganti mbiyen jaman kaya uruk menyang Setya Bumo ya nganti direwangi mlumpat pager mbabah tembok. Darak malah ngundhuk mono to kowe. Ning lelakone Kresna karo Samba kuwi beda. Bedanipun wonten pundi? Yen jaman aku gayuh uruk menyang Setya Bumo kae isih padha legane, ora kawengku priya. Nanging anakmu Samba ki piye? Ora coba petungan. Nanging nadyan kados pundi Samba menika putra Maduka? Samba menika putra Maduka. Tobat. Sinuwun. Kula aturi budi daya sinuwun ngantos pundi menapa sampun Maduka ngentikaken menika mboten kababar dados kasunyatan Jembawati. Wah, yaning mangsa kala wis nekani titiwan ci wis tumapak. Pancen kudu ngono lakone anakmu. Dikandhanana aja kok wujud manungsa. Dewa mudhun wae ora bakal bisa ngendhakake Samba. Pancen kudu ngono lakone anakmu Hakna Jembawati. Ya pancen bener ngendikane piye sapa padha ngandhakake yen duwe karep ki aja mung karep tok nanging tekake nggon tekad mergo tekad kuwi pok ing karep nyatane Samba wis nekat nggonku tresna karo kakang Mbok Haknyanawati nadyan dipalangono gunung aku bakal mlumpat dirantya mesti aku bakal medhot rawe-rawe rantas malang-malang dak putung senjata cakra wis ana tanganing Samba. Wah Prabu Mandura, panjenengan sampun ngantos nilar dhateng pangandika sampun Paduka aturaken dhateng ing putra pun Samba kula nyuwun ngampe senjata nenggala.